Aturi mundur, gini kawit niki mungkin nggak sih nonton desak kayak niki. Epek ini kau boten bisa lewat, gemelas. Gih, monggo Pak Bu, mas-mas niku sing rumang sama nonton. Aturi mundur, gih. Niki main epek ini bisa lewat, gih. Mungkin nggak kayak niki boten bisa lewat. Malah si dana orang lampu, gih. Niki, gih. Niki mungkin anggar boten bisa lewat, boten bisa labu EPG. Yeah.
eling-eling cok. Ayo. Top. Eling-eling cok. Jelas cok. Eling-eling ki sapa? Yes! Oh, okay.
matur niku Bapak Pak Amanan kene dodolan niku. Thank you.